kono bapak iki. Rampung to sapa? Selamat sore, Lur. Rante job nganggur guna rumah HP berake. Seni-seni rek wae iki karo ngomong kae yo. Rante gawe ali iki sing isi rek, Lur. Sewu nek 20 ewu. Hah? Apa cengar sing ora ngono iki? Apa? Hah? Duduk. Duduk. Rawat siapa tau? Jangan rawat siapa? Ngerti siapa mbokmu? Hah? Lagi satu siapa tau orang ngerti siapa lagi siapa mbokmu? Takon ini kalau? Siapa ini mbok? Mbok ya. Siapa? Mama. Ibu? Udah. Ibu yang nanti? Selamat piye ne? Iki uwes. Lah iki cedok. Mekara de bu. Yen wong tanggae. Heeh. Sing de bu sapa? Aku. Eh iki lho Pak iki. Selamat go. Iki kok ora ditutup. Iki kok ora di sana kok. Arite. Penyakitmu ngeyel ya. Iki. Ngeyel kok merengkel. Merengkel.
rumah ngopo. Ada kok cukus. So. Warnane apa kuwi? Hah? Warnane apa? Biru. Ungu. Ungu kaya. Kaya ayo kita ke sekolah. Kayak buat gue, nyapu lah buat gue. Kucuk. Masa apa? Alat ini. Ini kalau gue kok. Nah ini warnanya apa ini? Kalau kamu ini,
beres. Lima lu siap-siap.